dawuhaken. Wonten menapa? Ah, nuwun sewu. Sowan kula wonten setinggil Binatarata negari Ngamarta mriki yektosipun dipun utus dening sesembahan kula Narendra Agung ing Giribajra inggih ing Magadha sinuwun Prabu Jarasandha. Atur weninga sinuwun bilih palungguhan samangke negari Giribajra nembe ketaman pagebluk larang sandang pangan kathah para kawula ingkang nandhang saged bablas mati. Boten tumama wujudipun tamba menapa kemawon satemah para kawula ing Giribajra kathah ingkang sami nandhang kingkin. Lah, manut pangandikanipun sinuwun Prabu Jarasandha, negari Giribajra saged paluya jati temah mulya menawi saged amboyongi wujudipun pustaka jimat Kalimasada. Monggo lumaing jagat kurping langit boten